Matur sembah nuwun. Kakang Mbak Yo aja lali welingko. Yen kowe lumaku tak perlu kasusu kepriye supaya selamat kabeh masape Mbak Yani. Iki tembange tak nggo ngelingke sopirku dhewe, Reng. Heeh. Mau ket mangkat mau wonge wis sambat nek curhat ya. Sambat nek awake lagi ra kepenak. Oh iya. Heeh. Dadi mengko mending nek ora kepenak minggir wae terus lak gentenane. Heeh. Gentene engko nek kowe ngantuk malah bahaya lho. Alon-alon aku mung mlaku 10 km per jam. Tekane kapan kowe? Ayo witekno ya. Iya. Montor balik sungke. Akeh korban ketrawasan dolae pasake sing ana rapine pasape josana. Karang sing mirsani awake dhewe bengi iki sing adat sabene nyimak live streaming pagelarane awake dhewe lumantaran live streaming Kang Gareng. Heeh. Lah ya kowe biasane bapak-bapak padha ngumpul ning pos ronda, gelar TV, nyetel kloso. Gelar kloso nyetel TV, streaming awake dhewe ya, Truk ya. Matur nuwun, heeh. Ana penjane Pak Rohmat. Iya. Dan banyaklah aku ya urung patiya tepang karo warga kene. Ya engko pi tepangan. Heeh. Iya. Aja padha lena. Eling tatae nyawa prayoga manuta lalu lintas perturane kurcine keluarga dari mulai selamat Yo. Yuk. Yuk. Kakang Mbak Yo. lali walengku Yen kowe lumaku ora perlu kesusu pamriye. supaya selamat kabeh masape bayani. Wah, iki seragame para waranggana anyar-anyar to. Lah iya. Ya le yasa ki ya ya ora gampang le yasa. Duit kas ki dikelumpukke. Terus nggo jajan sik, terus lagi nggo yasa kebaya. Ya wong wedok ki ya men diucoe ora apa-apa to. Lah iya. Ki engko ya anu kok. Ngapa? Sing sasi ngarep sing rame-rame ki wis kebayake ora sing wis-wis sing dinggone sing anyar-anyar. Heeh. Bener. Heeh. Jarike ya anyar, Truk. Anyar. Angkin ya anyar. Anyar. Aku ngerti kok wernane nggone sindan-sindan iki aku apal. Ning dadi sindan-sindan do wedi ya, Gong. Wedi piye? Ha wingi surjane Pak Ipung Kendran kae. Engko gek-gek. Ayo apa ya arep di ngono ki ngopo? Ayo, Mbak. Aku njaluk slantene penjalpun Mbak Tarne. Ya. Iki bengi iki Bu Tia izin. Bu Tia izin agi gerah. Pak Warisa ya izin agi. Ya gerah ya anu. Ya. Ya muga-muga enggal sehat. Enggal sehat.
tanggal 28 ben iso mangkat. Tanggal 28 iki lokasine adem e. Aku mau nek sing lokasi adem ngono ki aku ngawekane anu e. Wiyaga-wiyaga engko nek kudu ilang dhewe-dhewe. Terutama sing anu kowe sing ngempul kowe. Ha iya. Adem-adem ki terus biasanya terus golek kemul ayo to. Turu nang ngisor panggung udu. Monggo Mbak Tarni. Mantar balik jengker akeh korban kadawasan golae rasake sing ana bine pasane jasa Penjane Pak Haji Said iki nanggap wayang ora mau ngagek pisan iki, Reng Truk. Ah iya, bener. Mbiyen ki wis lengganan nek karo Suwargi Pak Sena kuwi wis lengganan nek penjane Pak Haji Said kuwi. Lah iya, Wantene iki sing dipercaya awake dhewe. Ya digawe sing maksimal. Iya. Sesuk ki ana apa jenenge iki? Generasi-generasi sing luwih anyar meneh ya mesti dikanthi. Iya. Sindan-sindan ki wis do apa paham terus. Ah iya. Kuwi ngomong apa? Embo mbangane ramong. Penting aku wis menehi rokok kanca-kanca. Ya toh, dadi le kinerjane ki rada mumbul ngono. Iya. Sesuk aku ya lha kanca-kanca ora ngertine rokokku black, warnane ireng. Iya. Sesuk tak tukokke tenor wae sing ngirit terus tak olesi langes ngono ben ngertine black. Ah iya. Iya, iya. Mangko Bu Tarni ditelaske. Elinga tatae nyawa raya kemanutan lalu lintas perturane bojine keluarga bali mulai selamat gamelane ya komplit. Nggawa rong pangkon saka Gunung Kidul. Gamelane iki kuningan apa wesi? Iki kuningan. Demunge tipis-tipis. Ditabuh ki ngene pek. Cara kerupuke ling goreng ki kurang mateng dadi kemelingkingen. Ya cetha prunggu to, Reng. Oh iya iya. Padake kalonjana. Padake damen-damen kok kalanjana. Padha-padha le kena nggih pakan kok. Iya. Oh, ngedeke Widawati, Reng. Ya. Mau sing urung ngadeg penjane Mbak Via. Heeh. Disepate ayo Mbak Jumeneng, Mbak. Sepate apa? Kumudo rangsang. Yo. Hop. Atur nuwun. Sugeng enjang Mbak Yu. Nggih, kengenjang Mas Petro, Mas Bagong, Mas Gareng. Mau sore iki rada prengat-prengut ki ngapa? Sinten? Panjenengan kuwi lho. Mboten kok. Lah kula disalahi lho kalih wiyagane jenengan. Ngene ya, Mbak. Pripun? Nek kanca-kanca arep maem, monggo panjenengan wis maem ki ya duga-duga, Mbak, duga-duga. Lah kula kan ngancani kanca-kanca ngoten niku lho. Ngancani ki ya cukup ngancani wae, sampean delok kanca-kanca Mas. Lah nggih niate niku nggih ngancani namungan, Mas. Lho ngancani madang ya kono ya melu madang kok ya. Ya ora ngaku ra kokoh meneh kok. Ya wis ora usah karo nangis lek omong. Nggih, namung gojekan mawon. Ah iya. Ora tak gayati kok, Cah, tenang wae. Ora gagas. Alah. Hai. Nggih. Dites ngono to, bablas. Ayo.
Iya. Anu ngaturke tetembangan, Mbak. Nggo ngaso iki. Wah, janis kanca-kancaku itu enek sing apa bandangan saka Rewang. Iya. Enek sing bandangan saka Campur Sari. Campur Sari, ana sing bandangan Campur Saren. Ana sing bandangan Iya. ana sing bandangan nyopet bareng ya ana. Werna-werna. Napa, Mas? Sing rada kepenak, Mbak. Nggih kembang rawe kepenak, Mas. Iya. Kepenak kembang rawe kepenak. Iya. Kepenak to, Mas. Mergo marahi gateli terus nek dikukur kan kepenak. Iya. Nggih kula remen sing gatel-gatel ngoten niku. Heeh, sesuai karo tipikal apa jenenge pambeganmu. Iya, iya. Ora banget-banget to, Gong, nek karo kowe kok sia-sia kowe iki ora. Ora apa-apa. Kowe iki wis dapukane ngono ya, Truk. Ya. Monggo Bu sinten? Bu Limbuk. Asmi, Oh. Paria. Kembang rawe. Anu sekolah lancaran, Mas. Men rada ngrawit sithik to. Lah. Iya. Mbak Via ki piyaine rada brangasan. Loh, Lambe, iya maksudnya? Ya diimbangi karo sing tung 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 tak tak tung jelah. Aku aluse kaya ngene kok darani brangasan. Aluse kaya ngene kok darani brangasan. Ya. Yo. Ya ming gegojekan, Mbak. Nggih. Ora kena baper. Iya. Nggih, mangga kanca-kanca. Sampean gelem det 100 ora? Ora sah ya? Gelem det 100 ora? Ya gelem nek dikei gelem nek ora ya aku ora njaluk. Ora apa-apa nek aku ki. Ya wis aku ya gelem kok, aku ya ming takon kok. Oh, ngono to. Ayo, Mas. Kira. Buka rebab. Wah. Mangga, Mas. Joget, Mbak. Ceritane wong seneng tunggal sak bale. Wiwitane lungguh cecer saben dina. Saya suwe saben cecer nyaken. Banjur ngomong mes
nimbang Yo. Hip hop, hip hop, hip. Wong seneng tunggal sapele. Randedit. Unggu cecer saben dina. Saya suwe saben cecer nyekel tangane. Banjur ngomong mas. Randeyang. Saya suwe saben cecer nyekel tangan banjur ngomong mas aku tresno atiku digawe lara Sampun. Oke, Mbak Api ya. Dalem? Aku dhewe apake iki. Nggih, pripun? Niku saking Pak Haji Saidi mengke sabibaripun pementasan kanca-kanca ampun langsung kondur badhe nampi Cehno Tresna saking Pak Haji Saidi. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Matur diparingi karo Pak Haji Saidi ya, Kang. Heeh, umpama. Iya. Walah. Oh. Lah iki sidane umpama kuwi mau Gran. Mung umpama. Oh alah, nggih mboten napa-napa arep gur umpama ning matur nuwun niatipun. Mbok menawa ana murganing jaman. Iya. Ning ketoke wis ana niat, Mas. Nggih. Wis eneng niat. Ora Yo. Umpama duwe niat ngono. Ning sampun enten niat ngoten lho. Nggih, matur nuwun. Yo mung umpama. Nggih. Iya. Sampun iki, Mas. Iya, udah. Wis gek linggo. Tewas seneng to, heeh to. Ya ngono kuwi. Iki lagi iki lho ngrasani wong enek ngarepe pas iki ya lagi iki lho. Lah kowe kelingan to kowe dibajing-bajingke pas mayang. Ya ora apa-apa nek kowe penonton nek kok. Iya. Ya. Sing urung nembang penyane Mbak Yoga. Iya. Mbak Yoga ben ngaturke tetembangan sing mau urung diaturke, Gang. Heeh. Apa? Gubuk asmara ki mau urung diaturke. Ya. Ya diaturi jumeneng. Ya. Sepote sore-sore neng latan karo kancane rame-rame tetembangan sak arepe. Kanca ayo kanca.
Lah wong kowe wis sing marah-marahi rupamu kok ngono kela aku wedi ayo kanca padha bali kalau kae rupane tencelone matamu kuwi kesenian apa to Run? Wilujeng enjang Mas. Sugeng enjang Mbak Yoga. Sugeng enjang ugi. Kuwi Gunung Kidul ki yo an. Nggih, tepus. Tepus. Mbak Via mau yo Gunung Kidul. Gunung Kidul. Mbak Via niku pathuk. Iya ning kabupatene tetep Gunung Kidul. Iya, nggih, leres. Ojo menganggap nek dia bukan orang Gunung Kidul nanti dia loro hati terus bikin story yang enggak gitu. Apa ngono kuwi? Mas. Umpama kowe mau lho, Iya. Kowe Mbak Niken ki yang Gunung Kidul. Nggih, semen. Butarne ki yang Gunung Kidul. Mbak Anggi ki yang Gunung Kidul, malah deles Gunung Kidul kowe. Ning iso arep dadi tanggane Mbak Yoga kok kowe. Nggih lah kok melu-melu. Ya ora apa-apa to. Dadi men le nyinau nyinden karo Pak Moko ki cerak ngono lho dadi. Iya. Sesuk mangkate ben bareng. Nah, dadi iya. Lah ngopo? Ayo menggok ya melu menggok ngono to. Udah aku lho nggih le ngomongke. Ora apa-apa, Mbak. Ngene iki dadi pamecut tumrap sampeyan. Iya. Ben luweh iso njaga kekadangan pasrawungan hubungan kuwi supaya luweh rumaket kuwi kepiye carane. Iya, betul. Bener kuwi. Iya. Sing nyaron kaya rada-rada ora lega atine apa piye kae. Nah iya masalah ora iso ngrasake kaya. Iya. Nembang, Pak, Gubo Kasmara. Langsung irama seger. Buka demung. Wek. Dumeh garwane pendemunge kok tenane ra. Mangga, Mas. Tantohan Perabang lo karo salto ilo tung tekan luntur
mereka leren ayo Nyaturaken matur sembah nuwun Mbak Yoga. Oke. Wis do nembang kabeh sindane. Butarne mau ya wis. Ya mong nek ora jumeneng nek Butarne le ora diaturi jumeneng ki mergo ngurmati kok. Kyai sepuh mesake nek asam urat. Nek ora karo sing kakonge ora tak aturi jumeneng kok. Iya. Ki tanggal 30 ya ketemu meneh kok karo Pake Tole Damar kae. Yo siap-siap dompet sing kosong Butarne dienggo wadah nafkah. Iya. Jam pira le? Jam 3 kurang 2 menit. Oh iya. Sak tembangan meneh. Mbok menawi Pak Rohmat badhe ngersakaken monggo gratis kok Pak mun di ngono kali Pak Haji kok. Oh iya. Mbak menawa ana sing arep ngersake fragmen oprak ketontrang. Apa kuwi? Oprak ketontrang ketoprak. Wis oprak ketontrang iki karepmu kepiye? Nembang siji meneh. Apa? Lamat wis katon tejane. Monggo Mbak Anggi.
Aduh. Kunjung pantarate ayo terus ayo. Ya.